Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu taala wa nafa'na Allah bi 'ulumihi wa bi barakatihi fi dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadithu al-hadi wa talatuna an Ibni Abbasin radhiyallahu anhuma annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yata'allahu taala al-bala'a an umati biman sholla aman la yusalli. Al-hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadisu utawi hadis. Sifate hadis al-hadi wa salasuna kang kaping 31. Iku an Ibni Abbasin radhiyallahu anhu saking sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu. Annahu taman sedene Abdullah bin Abbas iku kolang ndika sapa Abdullah bin Abbas kolang ndika sapa Rasulullah sallallahu taala alaihi wasallam utusane Allah sallallahu taala alaihi wasallam ngendikane yatfa'ullahu taala al bala'a an umati biman sholat manane yatfa'u nolak sapa Allahu Gusti Allah taala halemuhulhur sapa Allah al-bala'a ing bilai an umati saking umat ingsun oleh nolak biman sebab wong Sleman sholat kang sholat sopoman nolak-nolak ngaman saking wong Sleman layu sholdi kang ora sholat sopoman walau ijtama'u lan lamun podo kumpul sopo umati oleh kumpul ala tarki sholati ingatase ninggal sholat jawabelo manadzoro mongko orang riksani hum ing umati sopo Allahu Gusti Allah torfatainin kelawan sekedepe mripat wayat fa'ulan nolak sopo Allahu Gusti Allah ta'ala halimahu luhur sapa Allah biman sebab wong ing balangi wayat fa'ulan nolak sapa Allah Gusti Allah ta'ala halimahu luhur sapa Allah ayil balang ing balang biman sebab wong Sleman yuzaki kang aweh zakat sapa man min umati saking umat ingsun nolak-nolak ngaman saking wong Sleman la yuzaki kang ora zakat sapa man layu zaki kang ora zakat sopoman walau ijtama'u lan lamun podo kumpul sopo umat ala tarki zakati ingatase ninggal zakat manadzorohum mongko orani meriksani sopo Allahum onten manadzorohum oh berarti wau onten Allah yang disambung gitu. Amanadzara mongko ora mriksani hum ing umat sapa Allah Gusti Allah tarfataainin kelawan sakedhepe mripat. Wayat fa'ula nolak sapa Allah Gusti Allah ayil bala'a an umati saking umat ingsun biman sebab wong utawa kelawan wong sing biman sebab wong Sleman yasumu kang poso sapa man. Nolak-nolak ngaman saking wong Sleman laya sumu kang ora puasa sapa man walau istama'u lan lamun podo kumpul sapa umat ala tarki somi ing atase ninggal puasa manadzarahum mongko ora mriksani hum ing umat sapa Allahu Gusti Allah tarfata ainin lawan sak kedeping mripat wayat fa'u lan nolak sapa Allahu Gusti Allah an umati saking umat ingsun biman sebab wong Sleman yahuju kang haji sopoman oleh nolak ngaman saking wong Sleman la yahuju kang ora haji sopoman walau ijtama'u lan lamun podo kumpul sopo umat ala tarkil haji ing atase ninggal haji manadzarahum mongko ora mriksani hum ing umat sopo Allah Gusti Allah tor fata ainin telawan sak kedeping mripat wayat fa'ulan nolak sapa Allah Gusti Allah an umati saking umat ingsun biman kelawan wong Sleman yujamingu kang
sholat Jumat sapa man, kang Jumatan sapa man, ngaman saking wong Sleman layu jam ingu kang ora Jumatan sapa man. Walau ijtama'u lan lamun podo kumpul sapa umat, antar ngalatarkil Jumati ingatase ninggal Jumatan, manadzorohum mongko ramriksani hum ing umat sapa Allahu Gusti Allah, torfata ainin kelawan sak kediping mripat. Wa huwa wa huwa wa huwa utawi yadfa'ullahu ila akhirih, wa huwa utawi yadfa'ullahu ila akhirih iku qauluhu dawuh Gusti Allah Ta'ala halim maha luhur sapa Allah rupane dawuh walau la daf'ullahin nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ard walakinallaha dzul fadlin 'alal 'alamin. Walau la daf'ullahi diparil lamun ora ana penolake Gusti Allah iku mujud. Walau la daf'ullahi diparil lamun ora ana penolake Gusti Allah iku mujud. Annasa ing menungso ba'dhum ya setengahe ya sebagiane nas bibak din kelawan sebagian kang weneh lafasadat mongko yakti rusak apa al ardu bumi walakin Allah tetapi nek utahe Gusti Allah iku dzu fadlin zat kang anduweni kanugrahan alal alamina ing atase pira-pira wong alam kabeh aliyah nolak mau haitsu afa ing dalam sekirane ngapura sapa Gusti Allah wa tajawaza lan tegese ngapura sapa Allah biman sebab wong Sulaiman yusolli kang salat sapa man ngaman saking wong Sulaiman la yusolli kang ora salat sapa man min ummati saking umat ingsun. Hadis ingkang ngaping 31 jangan terus tunggal niku dipun riwayataken saking Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu bilih Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika ingkang artosipun kirang langkung Gusti Allah nolak bilai saking umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang badhe tumiba dateng tiyang ingkang salat niku ditolak sebab tiyang sing salat. Seumpami umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam antarane wong sing salat kali wong sing boten salat niku sepakat boten salat kabeh. Mongko Gusti Allah ora bakal mriksani walaupun sekedeping mripat. Lan ugi Gusti Allah nolak saking bilai ingkang badhe tumambah apa dumawah dateng tiang-tiang ingkang boten zakat niku sebab wonten tiang ingkang purun zakat. Seandainya tiang sing boten zakat kali tiang sing zakat kok sepakat boten purun ngawehaken zakat ini mongko Gusti Allah boten bakal meriksani dateng umate Kanjeng Nabi Muhammad walaupun sekedeping meripat. Lan ugi Gusti Allah nolak bilai dumawah datang umate Kanjeng Nabi Muhammad khususipun datang tiang ingkang boten puasa niku sebab wontenipun tiang ingkang puasa diparil kok seluruh umat seluruh tiang niku sepakat tidak melaksanakan puasa kabeh mongko Gusti Allah ora bakal mriksani datang umate Kanjeng Nabi Muhammad SAW walaupun sekedeping mripat. Lan Gusti Allah nolak datang umate Kanjeng bilai datang umate Kanjeng Nabi Muhammad SAW khususipun kangge tiyang ingkang boten purun haji sinaan apa bagi tiyang ingkang sampun mampu haji niku sebab wontenipun tiyang ingkang laksanakaken haji. Seandainya mereka nggih semua orang atau umate Kanjeng Nabi Muhammad
boten sami purun melaksanakan haji, mongko Gusti Allah ora bakal mriksani walaupun sekedeping mripat. Lan Gusti Allah nolak bilai dumawah dateng umatipun Kanjeng Nabi Muhammad, khususipun kangge tiyang ingkang boten jumatan, niku sebab wontenipun tiyang ingkang purung lampahi jumatan. Seandainya mereka bersepakat tidak melaksanakan jumatan, mongko Gusti Allah boten bakal meriksani datang umat Kanjeng Nabi Muhammad SAW walaupun sekedeping meripat. Dan menika dipun pendet saking daipun Gusti Allah, walau ladaf Allahin nasa ba'dahum biba'din la fasadatil ard walakin Allahadu fadlin alal alamin. Diparil kok Gusti Allah boten nolak bilai dumawah datang bumi atau datang menungso, sebab sebagian yang menungso kalau wau moko bumi ini pun rusak pun ansur awit rumiin. Lah nolake Gusti Allah meniko sekiranya Gusti Allah kerso paring pangapunten datang tiang ingkang boten sholat, sebab tiang ingkang sholat. Terus napa nggih niki hadis meriwayatkan hadis niki nerangaken datang ketolake siksane Gusti Allah datang tiang ingkang sebagian tiang ingkang napa boten purun nglaksanakaken syariate Gusti Allah niku sebab ditulung dening tiang-tiang ingkang purun nglaksanakaken syariate Gusti Allah. Diparil kok umat Kanjeng Nabi Muhammad SAW sedoyo mboten purun nglaksanakaken syariate Gusti Allah pun ansur awit rumiyin. Sampun ansur awit rumiyin. Niku kula nate maos niku. Dados para wali niki terutama tiang-tiang kang soleh, para wali, para nabi niku ingkang pertama kali nampani bilaine Gusti Allah. Nah, diparil kok para wali mboten wonten, para nabi mboten wonten, niku bumi pun ansur rumiyin, awit rumiyin sebab nampani langsung bilaine Gusti Allah. Gusti Allah mboten mriksani senajan sekedeping mripat niku medeni banget. Medeni banget. Pun. Wahuk ya.